Yan kakang arep paling saha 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 sun bakal nagi janji mabok wong kerene sedhe wilayah mas wong kerene kok sing dhewe wilayah jatuh isun blekok maling-malingane sira mulai ning yane rido ya weruke maling-malingane mulai ning yane rido ya ning organ pandu media salah. Suara udara. Suara udara apaan sih? Rumah beli sih, Rumah.
jokete eh jokete badut bengen sakaya apa sirane badut sebagai turun lahir atau tol siapa si badut bengen kuning badut bengen ku siapa sih yang bengen kok pada mati sih bengen. Bos elang biru, bos bagus rindu, bos elang biru, bos elang biru, bos elang biru, batur seklambu mimi bagus, mimi bagus masih beli nih, sing enakan kang kendange, sing sudahan kakang, ya dibuka maning, dibuka maning, oh semona semona patungannya semona ya. Kita isin-isin. Wis nama mama cantik. Iya. Yeah.